anu Pak, Pancasona iki arahe ilmu piye wi Pak? Pancasona rawe rontek ya. Rawa rontek kuwi. Pancasona ki lek ning cara Jawa ning kadewatan kuwi sing duwe Bathara Brahma. Utu Rahwana barang kuwi. Rahwana iki komahe Bathara Brahma. Oh, iya. Dadi Rahwana kuwi komahe Sugriwa. Nggih. Sugriwa kuwi lek tapa kuwi komahe Brahma. Iya. Terus ilmune kuwi mau cak-cakane piye kuwi? Efeknya toh. Nah dia kan bila mana kita menyentuh tanah kan hidup. Maka mati ini kan ndak oleh nyentuh tanah. Maka mulane kuwi sing kudu sing duweni ajian buta atmi. Utawa kena diarani aji atmiwara. Dile sing duwe ngelmu kuwi kok ngelmune kok masalah mati angel. Ya aja sampe kena lemah ngono ya bandinge. Sebetulnya ya ngono, tapi kan Jawa ki kan akeh. Iya. Nah, kudune lek ngono kuwi ya kudu digolekne srana lan saranane. Ngali ilmu kuwi mono kudu digolekake godhong serut sak babakane. Godhong jarak sak babakane, kelor sak babakane suket teki jam karo gedang mas sak oyote utawa pupuse gedang mas sak oyote. Di apa nih? Maka dideplok engko banyune diombekne ta diusirne para terus-terusane kuwi. Kuwi engko lah mbok tunggunana mbok templekno lemah ya ora urip. Ya mati ya enggak mati. Pengapesane kuwi. Maka kuwi sing nek ngono kuwi Pancasuna ki ngelmune Pancasuna dudu roe wis mati. Iya. Kuwi nek kono karek ngilaki ngelmune. Lah ngelmune ya iso ambekan iso anu. Amarga dhek roh kuwi Buddha, dheweke ora dijak padha ora ditilapne ngono lho. Dhek gelo atine. Wong biyen kowe iki tekomu kuwi aku ya kok undang ning kowe bareng Bali aku ora kok jak. Kuwi ning pewayangan enek lakon ngono. Enek ya. Ngono. Iya. Kuwi diarani kumarane Kumbakarna. Makane lek kuwi melok kintil ora bakal iso. Ora bakal teka ning gone Gusti Allah. Kuwi anggreng ridu, maka kuwi mun emang Siratul Muntaha. Kuwi mek mandek nek kono kowe nentenono ning kene. Kowe ngentenono besok balimu karo liwate saka iki. Ngono lho. Iya. Dadi ning kono kuwi wis nek kono maka dheweke si jenenge roh kuwi bakal bali nek seret ya kuwi ning awang-awang uwung-uwung. Peteng lelimengan maka sak tenane peteng sak jerone peteng ana padyang ngono lho. Maka diarani padang gilang gemilang tanpa pewayangan kuwi cara Jawane pewayangan wis ora wujud. Wujude wis dadi sitok manunggal ning kono kuwi. Black hole ya. Black hole, lubang hitam. Ngono lho. Iya.